Jaya ya. Berarti masalahnya mau nanti. Belok belok.
Karena
maghdubi alaihim waladdallin. 저 맞추 저 아유 저 맞추 맞추 저 아유 저 맞추 저 맞추 맞추 아유 맞추 Gumuruh jagat katrajang lebuh rina wengi kidhuh jagate kowe arep runtuh Kautaman Surba Durjana slingkuh wasaya uwuh jejeke ngadil Surba negara Kesruh kawula tenyuh parandene jabate mung edok-edok ora weruh ing jagat kebak sandiwara kabeh dadi sulaya wong becik ora ketitik wong ala malah disubya-subya kabeh manungsa padha nguja hawa sing baku sedyane bisa tumeka dan melu marga kang utama ulang agama ora dipercaya adil makmur ora waruta sing mlarat sangsaya mlarat sing sugih padha numpuk bondo jagate rusak akeh sing wis lali ulang sarak tumindake awut-awutan ora gagas pepacuhe Tuhan ngabotwan ing sadengah papan dem-deman sak dalan-dalan akibate perkelahian pembunuhan perselingkuhan ana ndi papan budaya suap wis dadi sega jangan para samanunggal kasusilan kamanungsan mungkari pengaran-aran
beda panemu dadi padu, beda pilihan bengkerengan, beda aliran dadi cekal-cekalan. Weda suci minangka tuntunaning kajiwan, parandene mung ditunggami patrape manungsa sing kaya setan. Nadyan bumi ngamartos kuwalik saking ngalami jimpri brayangan dadi ngalami manungsa. Parandene para Pandhawa goreh rongeh nggone hangiket nunggalake rasa golangake sedya. Para kawula kang rina wengi mung derdah munggah Pancabakah. Yo to. Kowe melu kono betah men. Kowe iki mung diles-iles mung dienggo keset. Wong kowe melu negaraku. Wong kowe melu negaraku. Sarwa mblabar madu numpuk bondo numpuk donya. Menengo cangkemmu. Ora usah kowe nggih kidhuh nggih rusuh kaki minggato. Aning negaramu wis ora ana adil. Negaraku itu hukume jejeg, hukume adil. Negaramu tanpa beda kok negaran Singa Barong. Sing kuat ya kuwi sing menang. Ora sudi yen kumpul karo bangsane dapuranmu. Sing saben dinane mung tansah nuruti nepsu angkara murka, ancik-ancik. Ancik-ancik dritaning kawula. Kowe iki manungsa apa kewan cangkeme? Tutu kalpe hebat. Oh. Stop. Oh. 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 Wah, bodoh mati aku. Hei. Iki dalanmu, ambruk kowe. Wah! Tangi ore. Op, wah, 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 wah. Iki calokanmu kowe. Hut, hut. Oi. Wah, wah, doyong. Ayo, tangi yo, doyong. Wah, parat. Wah. Ya. Wah. Tangi oi parap. Wah. Oh. Out. Oh. Out. What? Wah. Ah. Weh. Out. Out. What? Hey, out. What? Weh. Ah. Oh. Out. Wah. Weh. Etian. Ah. Wah. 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 Pat. Weh. Ah. Ayo. Ayo. Ayo.
kejebul kae Ati-ati was tenan rene wis rata suwe babar pisan ora krungu kabare sajake rada lalen mung tansah dadi ipen yen pinuju geget lati esemea berarti wis mari kangen muga-muga tansah tekan hatiku dadi tentrem amulat netra kang tajem mari kangen mulas sira netra tajem tiasa iko gak sadulita mel lae nuwun sewu Raden Puntadewa sampun sawetawis dangu anggen kula ngatekaken dumateng solah sloga sampeyan lan nitik saking baiting netra tepunging wimba petenging guwaya Semar saged anggagapi bilih ndika Anandang Sulaya Gus namung jalma pinilih kang kuwawa narbuka kaendahan kang sinimpen jroning kasusahan sing jenenge manungsa niku waton nyawa isih gandeng karo raga aja wedi nantang karo perkara sing jenenge manungsa niku ampun wedi nantang karo perkara lan kanggo nitik asor lan luhuring jiwa tumraping manungsa kala wau mung saged dipun tingali piye carane anggene ngrampungke perkara wau Den tan samar pamuring sukma sinukmaya winahya ing asepi sinimpen dalenging kalbu Yai Badranaya pripun Gus sakwise para Pandhawa netepi wajib ambabati wana marta tata gelar wana bebondotan lan sejatine kanatoning lembut ingkang dipun kendhaleni dening Prabu Jim Yudhistira lan ing ripalungguhan iki Pandhawa wis bisa malik saka ngalaming lembut dadi alaming manungsa nanging ya gene Kakang
Ngibarate wong gegawa ora saya enteng parandene saya abot. Ora udar parandene malah dadi ribet kaya mangkene. Kahanan ingkang andadake kuwur bali uring rasa cernyuing batin ing atase negara Ngamarta iki negara enggal. Ora gampang maranata marang negara Lanata karo para kawula Kakang. Ya senadyan para Pandhawa iki titahing Gusti ingkang rina wengi tansah gandrung karo kunanan katentreman. Merga yen petungipun Tadiwa ora ana gaman sing ampuh kejaba mung gaman panunggal. Tuladhane para kusuma bangsa rumuhun senadyan kanthi gaman pring kang dilincipi nanging lamun tunggal niat tunggal kiblat golong geleng gilik apa kang dadi ciptane yekti bakal awuh marang kasantosan. Nanging nyatane kabeh panjungkul utawa gegayuhan sarta pangajab mono ora bisa mulus kaya sing ndak karepake. Kabukten ingkang kagelar ana ing bumi Ngamarta sing ndak ajab bumiku dadi tentrem ning nyatane malah dadi tintrim. Sing ndak gayuh bumi Ngamarta iki dadi kuncara parandene rina wengi mung tansah gendro. Kakang, sapa meneh sing ndak sambat sebuti mung kejaba mung panjenenganmu Kakang Badranaya. Marake tuturo pangandikamu nadyan mung seklimah yekti bakal gawe rasa tentrem lan padhanging pikir tumrap Puntadewa Kakang Semar Badranaya. Inggih. Inggih, Gus. Kula tak nderek matur. Nyuwun pangapunten nggih. Bumi sampeyan sing rina wengi dedreg. Jagat Ngamarta sing rina wengi tansah gonjang-ganjing. Adoh saka rasa manunggal katresnan kamanungsan lan kabangsan merga negara sampeyan iku durung ana pangiket minangka dasaring praja. Mongko bareng kula teliti kanthi permati, kula itung nganti genep, kula tembang nganti traju, kula saring kongsi bening. Underaning perkara Ngamarta kok gaduh, Ngamarta kok kisruh niku lamun to digunggung sebabipun 5 perkawis. Ingkang sepisan, aja kok beda agama. Teng Ngamarta niki nadyan tunggal agama, tunggal kapitayan parandene bentik rina wengi mung jegal-jegalan. Menerke awake dhewe wani ngelek-elek marang wong liya lan ngorbanake marang sapa wae sing baku awake dhewe dianggep bener lan suci. Niku ingkang angka sepisan. Dene ingkang angka kalih tetele rasa kamanungsan. Mongko rasa kamanungsan niku punjere mapan wonten ing rasa welas lan asih. Ning nyatane teng Ngamarta niku rasa welas lan asih kala wau mboten wonten. Mila kawontenanipun namung wani lan wani nadyan to ngrekasake wong liya ora dadi apa sing baku awake dhewe bisa mulya. Niku ingkang angka 2. Dene ingkang angka 3 lunture rasa manunggal utawi karukunan. Angka 4 para-para ingkang wis pinitaya minangka wakile kawula parandene nyatane ora bisa dadi srana padhang tumrap sagung-sagung para kawula dasih ingkang jerit merga nandhang kahanan ingkang kebak ludaten ning mung mikulake marang diri pribadi lan golongane. Lah yen negara niku tunggal agama wae wis geger rasa kamanungsan wis tetel
Lumpara samanunggale wakil-wakile para kawula mung mburu senenge dhewe. Lah tangeh lan lamun ingkang pungkasan Ngamarta niki saged adil kerta tata Toraharja Raden. Caritaning Satya Linuwe kang mardi mring kautaman tan pegat mring pangestine Om ngesti ayuning kayun pinasu tapa brata jejering panggayuh-gayuh wahyuning kamulyan Yayi Badranaya nadyan to sumendang ora kang karempit kabeh kang dadi panengandikamu ning yogine rasaku isih baliwur lan wuwur merga Puntadewa pinitaya dening para dasih ngayomi jagat Ngamarta mangka dadi ratu ning bumi Indraprastha tangeh lan lamun aku bisa nggawa marang negara iki tumuju marang tentrem lan raharja lamun to aku ora duweni gegebengan minangka pepagem dadi pangiketing manunggal tumraping warga ing negara Ngamarta Kakang kula kang mangkono Kakang Badranaya paringa dawuh Kakang Badranaya paringa dawuh kanggo nata negara lan naleni bangsa iki apa kang kudu tak tindake Kakang Semar Badranaya Nggih, kula nggih dadi kelingan Gus. Rumiyin menika wonten ratu ingkang anggadhahi kapinteran. Punjul ngapapak maraja ing akerep. Nenggih Nalendra ing negari Nuswantara ingkang jejuluk Prabu Kalimantara. Nalika semanten kula kemutan Prabu Kalimantara menika anggadhahi gegebengan 5 perkara. Lajeng bab menika dipunaturi dumateng para dewa. Lah wonten bab ingkang semunipun ngganjel tumraping Bathara Guru. Awit gegebengan gangsal perkawis kala wau ingkang sepisan. Manungsa kudu tunduk kelawan panembah nindake perintah ngedohi cegah ora ana ingkang wajib sinembah kejaba mung Gusti kang nyipta jagat. Lah bab niku ingkang ndadosaken Bathara Guru menika bingung nalika Kalimantara sowan wonten ing kahyangan ngrembak babagan pangiket utawi paugeran gangsal werni kala wau satemah dipun rembak dening para dewa sakwontenanipun ing kahyangan Suralaya. Nadyan kedah mbantah parandene boten wonten ingkang saged ngrampungi perkara. Wasana Bathara Guru niku ngawontenaken nenggih wujudipun milih kinten-kinten para ingkang lenggah kala wau sinten ingkang condong dhateng pamanggihipun Kalimantara lan sinten ingkang boten condong. Gandeng para dewa sedaya sami sumuyut bekti ngaji-aji dhateng Bathara Guru. Boten wonten ing dewa sing nyengkuyung dumateng punapa ingkang dados aturipun Prabu Kalimantara. Lah
kedadak wonten satunggaling widodari ingkang condong lan golong ing rasa nyengkuyung dumateng Prabu Kalimantara. Menawi boten lepat widodari kala wau awewangi Batari Sadatwati Ndara. Batari Sadatwati Kakang Semar inggih menika ingkang nyengkuyung dumateng Prabu Kalimantara ingkang badhe ngrembakaken inggih dasar negari pangiket rasa kamanungsan gangsal perkawis kala wau. Lah Gandeng Sadatwati menika dianggep merong Kamojingga mbundan tanpa ratu wani kalih panguwasaning dewa. Lajeng Kalimantara kaliyan Sadatwati menika diseblak barat dening Bathara Bayu. Kabaripun dongengipun dumawah wonten Gunung Tidar. Ning bab menika tasih sinengker dening wadining Gusti, tasih sinimpen dening gaiping pangeran. Ngantos ripalungguhan samangke ngantos ripalungguhan samangke Kalimantara kaliyan Sadatwati menika boten wonten kabaripun. Bumi gonjang ganjing, langit kelap-kelap katon, leregenin canging aris. Kiai Badranaya kula ndara nadyan to anggonmu ndongeng ora kok gawe cetha ngeglo. Parandene aku bisa nggagapi lereke lakon kang bakal tak tindake Kiai. Mula kang mangkono aku nyuwun pangestu lan pandurungmu. Tak unggane Gunung Tidar aku tak maneges marang purbane Hyang Agung. Kanthi cara mangkono mbok menawa dadi dalan baliku mengko bisa nggawa bebungah tumraping warga ing Ngamarta ingkang awujud pepakem utawa pangiketing bangsa minangka dasaring negara supaya negara iki enggal bisa tentrem kerta tata lan raharja. Kiai Semar inggih Gus, inggih kula nggih nyengkuyung, kula nggih ndukung. Mang percaya kemawon sinten ingkang ndarbe sedya hayu mesti bakal manggih rahayu Ndara. Jailolah sapa ingkang jail bakal dadi satrune Allah.
Sumari. Ah! Wah! Ora popo. Sing santai wae, Cok, santai wae, Cok. Siap, Kang. Ayo, Cok. Yo. Ya. Ora dadi baya pangopo. Sinden. Mango sing banter ya. Mlaka reja dinggo orek. Kendak jogetane. Ayo.